Apa, Mbak? Sing kudung elek-elek tak gawe kotang. Kudung elek-elek gawe kotang. Heeh. Riko kepen kotangan. Heeh. Sesuk tak tukokke po. Larang-larang wong sira nek tuku ra nyang kok kendhik tok 500. 300. Lah riko kotang ukurane piro? Ambo kurang iki. 40 po. Ah, Ukuran 40 po. ora. Rasa tuku engko gedhen ra kanggo gawe. Nang apa kok tumben kepen kotangan sih? Lah mledeh. Bledhe isin ya gobal gabel. Ya ra gobal kabel kok. Cucuku cilik kok nempel. Nempel. Arak ditukokke kotang nomor piro? Alah ra kagawe dhewek sing rupo kudung ra kanggo gawe. Kok nganggo kodhong gawe kathok wae. Katok. Kathokku oke sing kecilik-cilik. Gelem ora? Gelem ora? Mau Kok emosi sih? Malah kepenak lek gawe kok. Bekas kathokku mau. mau katok mambu kucing. Krumoto. Krumoto. Sesuk tak tukokke ya. Racah larang-larang sira duwite kur entek tok. Ya wis. Sesuk tak gaweke nang tukang jahit ya. Ya. Tapi gedhen kok ora kanggo gawe. Lah ukuran piro riko Ya susune? mbo. Kok ini ukuran 40 he. Sesuk ya.